borpae gundul nganti pontos kempling mergane durung ana salon. Mau gak mau kudu nurut karo pae. Bis kolo bis kontol baris. Aku nangis ra uwes uwes. Yo nangis lah caca. Mosok njaluk potong kok malah di potong gundul. Isin karo kancane. Angger pas metu cilikan ku dhisik gundul plontos dikirane tuyul. Nen. Beda karo saiki. Saiki angger potong ngono kae wis nang salon. Model apa-apa iso tinggal bilang karo Mas. Mas. Potong batok Mas. Oke. Mas. Potong moha Mas. Oke. Mas. Potong segi Mas. Oke. Mas. Potong gendreng Mas. Apa wi? Potong rambutnya sih gendreng Mas. Minggat to ono. Jeneng wong potongi mesti rambutnya kelong. Rambutnya gondrong. Ngunen nganti gimbal ngono ae. Wong kocelok kocelok. Motor gigi walaupun tua tapi akeh kenangane. Kenangane aku karo DE. Pas gue tak gonjengke nang buriku ternyata gue nyerempet nang buriku. Jebule gue kena ruji. Sampean kakean pola. Loro tau. Motor kiki ibaratnya yangku. Huh? Tak sayang-sayang. Tak les-les. Tak rumat saben dino. Tak tukoke pangan. Huh? Tak tukoke bensin. Ya tak tumpai barang. Penak. Ngalai karo motor-motor sing enom. Motor tua tapi sejuta kenangan. Motormu sejuta per bulan. Remuk jalan-jalan. Iki wis resep banget iki ya. Wis kempling, wis macak keren. Wah, kita coba sih iki. Oh iya. Sak durunge nyoba aku tak ngocok sih iki. Yes. Mantap. Let's go down. Enak lupo. Di pangan panda. Masuk dan. Brang-brang. Makan coklat. Berangkat. Wayai, wayai. Ternyata Pak Ali jadi ngelai karo motor-motor sing enom. Walaupun tua rasanya masih mantap. Let's go komen. Mantap. Jos makai. Nanti nangkiri, enak banget Joni ya. Sejuk banget. Wah, wah, tangguh, muter-muter nangkono. Penak banget sih wah, tapi motornya jadi reket nih, debu-debunya jadi nempel wah, dilapin aja lah, jadi kempling aja. Mantap. Thank you.
Gading wis resik. Wis tak tinggal klekaran sik. Selion. Ah, deh.